Gantian Mas Dodok, jogete gantian. Ayo. Nganggo mik Sewu. jogete gantian. Kedai ngoten kersane mboten tumpan tindih wonten babakane kiambak-kiambak. Lah ngeten kan kepenak to mo. Kae sapa kok dagelane kok ketok rapi, joget ya siji-siji parade. Parade. Ya alhamdulillah ngeten iki napa mulai dipirsani para pendidik-pendidik yang mempunyai IQ di atas rata-rata, cerdas-cerdas luar biasa. Murid-murid, siswa-siswa. Siswa-siswa ya juga istimewa luar biasa. Wali murid kompak dengan sekolahan sini luar biasa loh. Penonton sekitar. Penonton sekitar juga hadir. Kayak kok nesu nyapa to ke? Hei, siluman gonggo. Kowe nyapa kok ndelik ning kono kowe? Oh joget. Pengen diteruske. Oh, jalan jenggleng. Kowe ora ngerti iramane musike iki dipasne. Dadi iso ngenok ngono lho Mas. Nok iki tatak gentak jleng ngono. Dicontoni Mas Dadak sik, Mas Dadak sik. Ayo lanjutnya yuk. Ya. Yuk. Janjane kowe puter urung Hey semangat yuk genjelengan. Kowe ngajak ing tamanku nganti ling sertane iki ono kene aku nunggu kowe. Oke. Contoh nih. Contoh nih Mas Dok. Yuk genjreng. Penake kaya ngono. Ayo. Selakeri ayo. Hei, lo. Terus semangat. Ora apa-apa. Sik jajak kendang tok, tantuk. Jajak Pak Dodok. Yuk jajak kendang tok. Masalah wingi, Pak. Ki melatih kekompakan. Jajak joget entuk. Oh, penake kaya ngene. Penake kaya ngono. Arek muter bokong satu kali puteran langsung maju mak blek. Mosok angel to, Met? Diputer sik lagi macrut ngono yo. Ora sanggup crut. Oh, gak sanggup crut ya. Aku biasane crut sik. Ayo, entuk. Ahe. Urung ijek. Yo. Urung ijek sik. Ijek palang. Lah. Urung. Ayo Pak Dodok. Kuwi lho penake kaya ngene. Aku iso lho. Iki lho, dalange iso. Cobi. Hei. Lo. Penake kaya ngono. Ini dalang profesional. Wis gak usah repot-repot. Lah nyapa? Wis gak. Gak nyapiye to, Met? Kowe digambli kono penak. Nek iki aku wis gak gumun iki rombongane kono. Berarti kowe ape emosi karo kene? Ape nesu karo kene? Ya iya no. Aku wis tuwek isin lho to. Ngene iki gak sembarangan wong tuwek gelem lho. Ngene iki totoane iki harga diri. Harga dirimu ning kene nek kowe dina ki ranyang ra ditanggap SMK PGRI satu nganjuk merongos kowe. Kira bengi iki aku ning kene tok. Lah ning ndi? Lho, dobel. Lho, dobel tanggapan wayangan. Waduk gongseng. We. Tanggapan wayang Mancing no. Lho. Mancing kok mbok umukno ki piye to? Ya dibacotne sik ya, bacotne sik ya. Aja mentang-mentang karo Wis ora dalan. kudu joget.
Masa depanmu karek dalange. Lah kuwi lho. Gak, wis sampe delok to. Enak koyo ngono lho. Tok tok tok. Aku par ayo. Totak-totak. Enak koyo ayo. Iki kompak-kompak. Kowe ra kompak. Ayo. Dadake. Enggak aku ganti kei. Ya aku tuh dini kene apa? Kowe iki wong menungso urip, duwe agama, janganlah kamu berpikir suudzon. Aku di mana-mana selalu mbok sakiti. Suudzon gak baik. Sudah ambune kayak ngene to. Ngapa? Dikei. Sumpah? Sumpah. Dosa Lah ki apa dagelane teko dosa iki lho jane apa lho? Lah kadung ngono. Mas, pisan dah. Lah ngono lho. Yo. Totak-totak, breng. Totak-totak, breng. Wis. Mas, wis. Totak-totak, breng. Totak-totak, breng. Totak-totak, breng. Totak-totak, breng. Mas. Breng. Totak-totak, mas. Totak-totak. Totak-totak. Tak-getak. Lho tak-getak. Tuapuk iku. Oh gak ambuh eman lho karo. So sinden arep mbok ojreng. Jeng nganggur. Jenglengmu kok milih sing ayu jenglengmu kok milih sinden? Hidup adalah pilihan to. Ora dikei nesu, bare diimbui kok nesu lho. Malah nesu treng ladene kowe iki susah. Pisane cukup nak kaken lho. Nyapa? Misanan kita bingung. Lah misanan apa enek misanan? Piye to kowe? Dintekne ya. Nyuwun sewu kula jelaske. Piye? Pancen bocah nek laire, Pak. Heeh. Malam Minggu Setu Paing. Nggih ngeten iki. Lho, malam Minggu Setu Paing. piye kuwi? Lah mau lairine ra urut dhek. Kok iso ora urut? Ngeyel ae kowe. Lho saestu lho, Pak. Niki kuping mawon kuping selekan lho, Pak. Lho, masa to? Nggih. Upamane piye, Pak Dok? Tandane nek kuping silikane angger didemek mesti njerit ya kuwi silikan. Desa, ceken. Ora kupingku dhewe kok. Oh, kuping dhewe. Oh, asli. Asli no. Berarti kuping asli. Kuping dhewe. Aduh. Wah, silekan, Pak. Lah kok iso? Lah ngomong, aduh. Kowe nyilek sapa kowe? Kowe nyilih sapa? Nyolong sapa kowe? Nyolong sapa? Baleni dah. Kuping dhewe kok. Lho, nek kuping silikan ki didemek mesti lara. Iya. Ki lara apa ora? Ora. Asli. Kuping dhewe kok. Kuping dhewe nek iki jajal. Aduh. Lho, silekan. Oh, silian. Silian. Wis silian. Nek Pak Dodok ora. nek kula mboten. Desa, ceken. Iki ya silian. Asli ra lara. Urung. Nah, tak tinju cengelmu kowe, wani kowe. Ki apa kowe? Ki apa? Sapa sing ngapain jewer aku kan delok. Ora usah delok-delok. Gue anggap aku percontohan apa? Pak Dodok menangan. Itu nih. Lho, nesu. Lho jek sakti lho. Ayo ndang, Wes, Mah. bareng kok. 1 2 3 4. Ya. Ya, Mas. Kencane kowe ning endi galakanmu. Ayo ikuti iramane. Hei. Hatiku kowe kencang harapan kalian. Oke. Ya, luar biasa. Kompak aku asline. Kompak. Ini ki lho Mas yoga ki ngene iki. Ora kaya yogamu enek dagelan munggah dintai. Lho. Apa enek to? Niki nggene niki. Oh, iya duwe yoga. Gadah yoga lagi mbangun saulan lho Pak mati pletes. Nek iki enek jenenge Sanggar Seni Astabrata. Kuwi labele namane apa? Sanggar Seni Suka Melarat. Lho, niku wah, kowe iki Suka gawe Melarat. anu asma. Ngawur. Asma ki Narya Japa lho, Mas. Lah iya aku tak ngene Artodawa kok. Artodawa. Artodawa berarti duwe dawamu ngene. Lah iki karepe rezekine men lumintu ngono lho. Alhamdulillah Pak Dodok. Inggih Mas Akbar. Dipertemukan kembali. Nggih, alhamdulillah. Derek syukur marang ngarsane Gusti dalu menika pinaringan sehat walafiat. Iya, alhamdulillah. Panggih kali Mak Cange, Mbak Limbu, Leres. Mas Dalang Akbar, dalang muda yang luar biasa. Amin. Tanggapane lumintu banyu mili istimewa. Amin. Lagi mlebu mawon mau panitia sambutan istimewa, Mas. Istimewa nggih. Langsung dilebetke kotak medal. Kotak medal.
Teng mriku enek dispenser. Dispenser, Kopi, teh. kopi, teh. Ya wis sampean unjuk. Ya ampun. Sing kopi apa sing teh? Kula nyuwun sing teh. Soale awake ra dianget. Heeh, terus Bareng dispenser kula penyet teh. Kopi mriki kok modele kados angin nggih, Pak nggih. kok iso? Modele hawa tok. Kuwi entek. Kok iso angin piye to kok? Ya enak kopine. Kopine Jos ya. lali paling ra kei gula. Lho. Wah itu ya. Ning ora masalah, main teng rumah sakit ndi? Rumah sakit gundulmu tak tapuk kowe iki. SMK PGRI. SMK PGRI. Ngawur jero rumah sakit ya. Wong sing ngomong iki kowe kleru, dibenero kakak kok malah Maida. Lah iya. Dengarkan dong. Iya ya. Aku iki gedhe ngasine mek iki. Iya, Pak. Oh ngerti kono ki mau berangkat udan to, Mas? Berangkat udan. Dia malah ninggal kula kok. Komet. Nggih. Padahal sampean ini sak grup sak rombongan iso ditinggal piye to? Lah duka ki kanca ning musuh asine. Oh. Akhirnya kula montoran ki ambak king Bojonegoro dugi mriki. Montoran dhewe. Montor kula gas awit kali tidung mlebu temayang kula gas. Ajeng mlebu nganduk anu napa waduk. Waduk. Waduk pundi niku? Ane si mantok. Simantok. Wah, kula gas. Kula nikung. Temuriku enten wit to, Pak. Kula Wit. gas. Minangka kula tanggung jawab aja sampe kula keri tenggene SMK PGRI 1 Aja Nganjuk. ngantek teko telat. Aja sampe teko telat. Enek wit. Wit kula gas tuwrak. Wang. Jenenge cah nomok tanggung jawab ora kaya kowe plincat, plintut mlorok kaya nyulok kodhok. Lah kok nabrak wit kaya teko kene. Lho, ora masalah to wong kene tanggung jawab kok. Lho kok oek we. Tembok Wit kowe iki. Wit mbok beres kok. tak bers ora masalah aku. Lah kok oek we. Wite lo cilik samene. Tak guas empot ngeten. Kaya Rosi aku. Cilik. Cilik. Ngono ki wite dhisikno sik. Kok ora surprise. Wit cilik kok sombong. Ya ora masalah, sementing kan kene Aku tanggung lho jawab. saking banterku, Nyapa? tak utamakno nganggo SMK PGRI 1 tak polno. Bae, mbok polne Saking bantere ban mburi gak iso nututi ban ngarep. Lho, Piye? Aku Sik. Kuwi ora masuk akal. Jenengan Nyuwun sedang sewu. mboten? Nyuwun sewu. Gak masuk akal to? Mboten klarifikasi, Mas. Pak Dodok, Rene, awake dhewe main ning kene iki cocok lho. Nggih. cocok piye? Dudunya pendidikan. Nggih. Aku guru, Pak Dodok guru. Leres. Lah kok iso ngarep? Mbak piye emang saking bantere? Saking bantere kendaraan, Wedi telat? wedi telat Piye emang ban? ban mburi iki gak iso nyelip ban ngarep, Mas. Wis saking aku berikel kok Ban guri ra iso nututi ban ngarep. ban ngarep. Yo ning ndi ngono to yo. Lah ya saking banterku, ngeyel kok. Anu, no sunio. Apa? Jayan. Kowe ngomong ngono kuwi wis kodrate ngampek tironik. Bajing ora ngarah ban nguri terus nututi ngarep ning ngarep ora mungkin. Ngono to? Wis kodrat ki nodrat saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, ya maaf Jayan. Kowe arep po banter, arep po alon, kuwi mesti ban iki ning nguri ora iso kok nututi tekan ban ngarep iki. Gak masuk akal to. Niku kan sudah hukum Mercedes. Fisika. Mercedes LBT. BMKG. BMKG pe ngecek apa kowe gempa Badan bumi. meteorologi, Badan meteorologi. Alah. Badan meteorologi Ya. geofisika. Heeh. Apa? Badan meteorologi, fisika. Ya wis kowe cah goblok aku. Lah kowe dicethakno dibenero ya. Main teng SMK PGRI. Wis ora sing aran ning tengah pasar ya sapa? Seneng ya Mas Dodok ya. Kula seneng, Mas. Alhamdulillah. Estu. Silaturahmi kalih guru-guru mriki. Nggih. Murid-murid mriki. Acaranipun Acaranipun Disnatalis. Disnatalis. Kowe radang kowe Disnatalis apa jajal kowe nek paham ora kowe? endi bocah? Lho. Disnatalis kok takok bocahe Ngerti ora? SMK. Lis. PGRI 1 Nganjuk iki duwe gawe. Lah ya tak celuk, Lis rene Lis. Lho, mesti acarane Disnatalis. Lah iya sing endi bocah? Kuwi ora bocah. Apa to wi? Kuwi bentuk. Bentuke piye kuwi? Wah Mas sampean jelas to Mas wangel. Disnatalis. Nggih, napa? Natalis dari kata dasar Natal. Oh, nggih. Natal itu Tanggal abang. Yo tanggal abang tak koprok. Saya tahu urung bar. Natal itu artinya lahir.
Kula nek anak hari Natal kuwi kelahiran Isa Almasih. Berarti dis Natalis berarti hari lahir, mengeti hari lahir utawa ulang tahun. Ulang tahun sekolahan SMK PGRI 1 Nganjuk. Berarti hari ulang tahun. Jawaban akademisi ngene iki lho. Oh, hari ulang tahun. Hari ulang tahun. Selamat buat Pak Hari. Kok selamat Pak Hari piye to? Astagfirullahaladzim. Ngene iki memalukan lho, Pak. Ngono kok. Aku isin. Ngono kok ya mbok jak. Ya sing murah aku tok, Pak. Murah tur gampang diapusi. Gampang ya, gitu. diapusi. Wong aku ngene iki godhog nomi budal, Pak. Budal. Mulane sampean ra ngerti ta keluargane komet kaya apa? Keluargane Komet kayak apa? Gizi buruk kabeh. Ya ora awake dhewe iki wong loro bersatu, awake dhewe iki grup. Ora guyon-guyon. Guyon-guyon. Anakku ya lemu. Lah seneng mloro cilik ngono. Lemu wetenge dak. Ya kowe nak ngerti mbok omong. Omong piye? Lah piye ditangkap kok ya omong apa? Nggih menika adicaranipun nggih Mas, Nggih. Dis Natalis. Dis Natalis. Atawis ambal warsa ulang tahun. Ulang tahun. Yang ke-40 tahun, 45 tahun. 45 tahun. Nggih, mugi-mugi napa menika SMK PGRI 1 Nganjuk Betul. tansah berkah, Amin. maju, Amin. kreatif, inovatif, mencetak anak didik yang bisa memajukan Indonesia Raya. Amin ya rabbal Amin. alamin. Lulusan-lulusannya menjadi yang bisa mengharumkan nama alma mater. Betul dan juga mencetak prestasi terus. Amin. Pokoknya SMK kini luar biasa, Mas. Apa meneh jurusane nggih kathah. Kata nggih Pak Dedek nggih. Nggih. Kadar Rejoso terus Hah? Kediri Hah? jurusan Jurusannya apa? Maksudnya ora ki ngono. sekolahan apa terminal to, Jan? Stasiun bus. Iya. Paham? Jurusan ki prodi. Prodi program Program studi. Ngene iki lho nek ra padha gurune ya, Mas ya. Mare kok betul kuliahane biyen angon terus to. Lah nyapa kok angon? Wedhusku ra umum kok. Pedhosmu lho Wong piro? paling ndek 3 4. Lah aku rikur kok. Piro-piro? Rikur. Lambene lho kaya kena kobongan rorikur. Jurusannya program studinya banyak. Nggih, katut jenengan kan jelas, nggih Nah, iya. guru ngastoni guru di samping dalang. Dalang kok guru to? Nggih, dua-duanya kan bersinergi. Serakah. Guru yang bisa mengembangkan nggih menika dunia wayang seni itu kados Mas Akbar, makanya luar Gak biasa. serius takoki. Guru bahasa Jawa. Masa tenan? Nggih. Nek dalang gak guru-guru lho, Mas. Yo kan semakin banyak kita mengabdikan diri kepada masyarakat umum ya toh kuwi lebih baik. Pikiran Ngabdi ning kau. seni budaya, ngabdi ning wayang menghibur masyarakat. Nah. Ngabdi ning sekolahan, ngabdi ki tanpa pamrih. Oh, Iso oke. nek guru-guru dalang-dalang. Di samping guru beliau juga menguri-nguri kabudayaan Pak Dodok Jawi. ya ngono. Kula nggih guru alhamdulillah. Oh. Nadyan guru tesih SD. Sik. Nggih. Bentar, Mas. Nyapa? Ngomongin. Nyun sewu. Ha-ha. Mas Akbar Ha-ha. guru bahasa Jawa. Ayo no, Bahasa Jawa asli nggih. bahasa Jawa asli. Ngajar di mana, Mas? SMK 2. Oh, ini ki nyun sewu lho nggih. Iya. Kula bedheki. BDI basa Jawa. Bahasa Jawa. Necal apa? Basane alus mawon. Alus. Mbae ora iso mlaku mergo mbae angel ngadeke. Ayo. Mbae Bahasa alus. ora iso mlaku. Heeh, mergo Mergo? simbah angel ngadeg. Mbae mboten saged melampah mergi mbae Mboten saged jumeneng. mboten saged jumeneng. Salah. Mbae mboten saged Wong ngene mlah- kok guru. Mbae mboten Guru saged bahasa Jawa. Basa Jawa lho Mas. Alah. Lho nek aku ya apa? Mbae mboten saged melampah amargi mboten saged jumeneng. Sak keliru. Amrat jumeneng. Amrat. Apa sing iki mau sing basane apa? Simbah Simbah ora iso ora iso ngadeg. ngadeg. Ora iso mlaku Ora iso mergo mlaku perkara angel. gak ngangel ngadeg. Kuwi basa Jawane apa? Apa? Ah singkat wae kedawan kuwi mau. Apa? Stroke. Oh, ibu cah monopoli gitu ibu cah iki. Basa Jawa telek. Telek kowe iki. Angel nyapu kok mboten cokot mlampah. Lah Lah, kuwi wis jelas positif stroke. Lagi stroke. Boyo bahasa Jawa ki sing genah sing Ya, cocok. Jajal Mas kula bedhe setunggal. Napa Pak Dodok? Nyuwun sewu. Ibu berangkat teng pasar, Heeh. betul duit 50.000. Heeh. Dugi pasar. Ajeng bayar, duit kantun 20.000. Basa Jawane pripun? Sik tos, alon-alon sik dawa men to, Dok. Sik. Ibu ajeng Pancen berangkat teng guru. pasar. Ibu mau berangkat ke pasar. Ibu bidal teng peken. Membawa uang 50.000. Betul, Mau Arto. beli, ketika mau bayar, uangnya tinggal 20.000. Betok artos 50.000. Salah. Kok iso? Salah. Lah Kowe piye? apa? Kowe apa? Ibu betok 50.000. Ibu Kantun kalih dosa. Salah. betos
Arto 50. Salah. Apa kuwi? Salah. Lah apa? Duite ilang. Piye to Lah kuwi? timbang kowe stroke mang apa? Wo, kowe bales to. Bales to, Pak. Gedean ora cetha kabeh kuwi kok iso. Teng mriki Mas, gitu. Nyuwun sewu Iya. anu Mas Akbar. Piye? Aduh jenengan kan mboten langsung sukses ngeten iki. Nggih. Dididik mulai dari SD, SMP, Betul. SMA. Heeh. Makane wonten nika unen-unen Mas, Piye? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Betul. Estu niku, Nggih, leres. wong ki sak apik-apik wong ki luwih apik sing ilmune dhuwur insyaallah mangke bermanfaat. Soale niku ilmune mboten ngalah putus pahalane Mas. Kados ngoten niku. Sedekah jariah, ilmu bermanfaat, anak yang soleh. Iki Betul. pahalane gak ngalah putus. Tuntutlah ilmu Sampai ke negeri Cina. Lah kowe teko Rejosoe kok bingung. Kok teko Cina lho ya. Kuwi unen-unen Mas, Itu peribahasa. Teng hadise wonten ngoten niku. Oh, lah, Cuma lah, kula betul. mboten unekne, mangke kula malah salah kepaham. Lah padune ra iso. Kok iso? Tuntunan niku sampai ke negeri Cina. Iya ya. Paling gak wae dhewe ndongakno ya pantun sithik-sithik kan ya iso. Pantun Nggih. sik ya Pak Dedek. Mangan gethuk ning ngarep omah. Kalau bakul es. Ya apa kok ngurusi bakul es iki nyapa urusanme kok so. Ya. Mugi-mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah barokah Allahumma. Amin. Amin. Tuku gethuk ning kutha Kediri. Ya. Mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Kowe ndang pantun sing apik, Mas. Pantun. Iso apa ora? Di anu Anu ni tuku sapa? gethuk. Gethuk wis tak nggon kok mbok tuku neh iki kondi to urusanmu kowe iki. Mbok yo sing cerdas, interaktif, kreatif, inovatif ngono lho, Mas. Ya batinku gethuk sak lapangan ya akeh kok ya. Ayo, Dang. Ya. Anu dieman-eman nggo golek duit. Duh. Terus Pak Lukman njaluk duit. Kowe aja modelmu unggah-ungguh tata trasilo adabmu dijaga, Mas. Lah kowe yo duwe. Lah kowe ngomong Pak Luman, kowe apa wis ngerti piyayine kang pundi? Pak Lukman kepala Sekolah sekolah. DRS Haji Lukman Nggih to. MPD. ngerti apa ora priyayine sing ndi? Piyayine sing pundi? Menika. Di. Ha. Handi kok. Menika lho pitu sing dalu Pak Lukman. Cirine apa? Anu ngangge peci, Nah, terus nggih ngangge rasukan. lho iya masa ora klambenan iki omonganmu lho kok. Bathik, bathik. Bathik. Bathik niku lho, Pak. Ha. Nggih, menika pitu sing dalu Pak Lukman. Ha. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Niki kepala ingkang luar biasa lho, Mas. Luar biasane pripun? Menika ingkang ditresnani para guru-guru, para TU ki para pendidik nggih Wah, Pak berarti Lukman. niki guru sedaya niki. Lho, guru sedaya piye to? Ya ora ana penonton umume barang. Enten sing saking desa mriki Oh, mirsani nggih. wayangan. Gratis niki. Gratis. Wah, tepuk tangan buat SMK PGRI luar Luar biasa. biasa. Ini gratis loh. Iki nak gak ngono dikarcisno. Hmm. Malah repot iki Repot. gratis. Kula- Tinggal menikmati deh ngono. Alhamdulillah, aku ngomong ngono iki minangka apa to, Mas? Apa? Belenyo Bapak Lukman menika ngasta dados kepala sekolah ngantos 3 periode. Heeh. Oh, saking ditresnani kalih guru-guru lan murid-murite. Oh, Ora kaya kowe nyapa to, Pak? nyalon RT ra dadi nek kok kowe. Meh jane aku. Kok iso meh? Gara-gara ya lek kuwi pengkhianat. Nyapa lekmu pengkhianat? Nyapa kok tekan like barang? Ya iki yo kene kadung gua 50 ya diundhaki 100 sih. Mosok RT udah-udahan. Piye RT kula bengkoke 40 hektar. Lho, tenan apa ora? Wong RT kok akeh Nggih. men to. Lho piye to wong desa kaya raya. Lho, Kaya raya. Kaya raya kok kowe jek ndagel, jek melok dadi pelawak nyapa kowe? Lah ya aku madani awakmu ngono lho dadi seimbang ngono lho. Ancen ulo tali pices ki omongane lunyu, Mas. Lunyu. Nggih. Wong guru-guru nyatane awake dhewe sak panggung ya ora? Ya no. Iya. Ora guru ra patheken aku. Nesu. Lah nek kula napa ngomong-ngomong kalih Mas Akbar ya penak nyambung. Ha penak ya mbok omong karo kono wae. Piye. Pripun Mas pawartosi jenengan? Alhamdulillah sehat. Pripun pawartose Pak Dodo? Pikantuk pingastu panjenengan sehat walafiat Mas. Amin. Alhamdulillah. Ngomong-omongane wong lamis. Terus Teng SMK mriki luar biasa Mas. SMK PGRI 1 luar biasa. Gedunge ya apik tingkat. Gedunge hebat. Dalane ya apik-apik, gurune ya wah sumeh-sumeh gak piak semanak. Sekolahnya bersih. Bersih saestu. Guru-gurune sumeh, murid-muridnya tanggung jawab luar Nggih biasa. leres. Ngeten iki nek bersinergi antara guru dan murid padha rukun insyaallah SMK mriki tambah maju. Nggih mboten? Betul. Ngono. Heeh. Kowe kok meneng ae muni to piye ya? Ora lho kowe kok omongmu karo kae kok.
Omong mulu ora cocok. Ora cocok piye? Cocok napa mboten, Bu? Ora cocok lho. Kok iso ora cocok nyapa to, Mas? Lah wis karuan ket mau ngadeg kok ya takok pripun Mas pawartosipun. Wis karuan apik iso ndalang berarti sehat to. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe, Mas. Lah kuwi sing lamis ki sing gak oleh. Wong ki sing real. Lah kowe ngerti apa tentang SMK kene? Alah, SMK kene ta? Iya. Ini SMK PGRI yang sangat luar biasa mempunyai ribuan murid yang ada di sini. Piro muridé? Enek kurang-kurang 1000 pokoknya. Saya luweh tadi 2000. aku lho ngerti nyontoh catatanku Loh, No catetamu apa wong kowe sing ora ngerti no kok so. Pak Komet, Pak Nggih. Dodok. Siap. Niki selain panjenengan bintang tamu yang dihadirkan juga Mbak Prigel, Oh, nggih. Pangayu Anjarwening. Kersane. Cocok. Kita jumenengkan. Nggih, dipanggil. Kita berdirikan. apa ora iso ngadeg dhewe Ayo disepotin. Maksudnya disepoti di MC ini kaya orkes-orkes ngono kan yo kenek apik. Jajal suara orkes. yo Ya. Kowe nyelok artis apa tukang ojek to jene? kalau gele Pak Supriyadi lho Supriyadi gundulmu ngono kok Supriyadi. Ayo disepoti, Ya. sapa? Di MC nih. Oke, baik saudaraku, SMK PGRI satu Nganjuk luar biasa. Malam ini kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada pesinden asli Jawa Timur toh. Siapa dia? Yang satu ini istimewa buat Anda semuanya. Mas, kuwi guyu ya kenek Mas, tapi guyumu ki ketok elek Mas. Kedawan, guyu ki cendak wae. Lah kan. Sithik wae. Aja dawa-dawa, sithik. Baik, semuanya yang hadir. Ada salah satu presiden yang sangat luar biasa. Siapa dia kita sambut sama-sama? Yo, ada si cantik. Apa nerone aku ra iso. MC malah kaya kucing asma lho kowe. jare sithik ae cukup Pasti aja dawa-dawa sithik sedengan-sedengan. ada Prigel apa kuwi Prigel. Tak tuapuk. lah cepel lho bocah cepel Prigel iya ya lah iso dhewe ra nyarno dhewe Bantah. Bose dalu ki Mas Akbar. iya makasih bos Ada Prigel. I love you. Yuk, asal rata. Selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu Mas Dodok piye kabare sampean Mas? Alhamdulillah sehat. toh, Masya Allah. Tambah ganteng. aku kok Jawa Nyapa kok? Selamat malam Mbak Ayu Prigel, Pangayu Anjarwening, Wilujeng dalu. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali ya Yu. Selamat malam Mas Luar Akbar. biasa tambah langsing. Oh, terima kasih banyak. Sampean tambah ganteng. Ayo wis suwe. Alhamdulillah, matur Ayo, sembah nuwun. salaman karo ki. Mas Dodok, sampean mau teko kene jam piro, Mas? Mau dugi mriki kisaran jam 09.00. Oh, jam 09.00. Terus nitih apa mau? Mau pedah montoran ditinggal niki kok kula Oh, wau. alah. Mbak Prigel, Mbak Prigel. Dalem sayang Ayo piye? jenengan sampun dahar. Alhamdulillah Dugi sampun. mriki jam pinten? Kalau mau jam 11 Mas Akbar. Alhamdulillah. Nggih. Menika. Mas Dodok iki tambah gendut tapi tambah Imut. ganteng, tambah imut. Wah, Alhamdulillah. gemes aku. bocah ki ra Jawa iki main ning sekolahane lho Ngapa ta? Loh, enek Mas Heru barang, Mas. Seru enten. Ya Allah, selamat malam Mas Heru. Sugeng dalu. Tanda Ya Allah. kasih sayang kakak adik. Iya. Kakak adik. sik to aku nang kene merasa disabotase Kok disabotase? Nyapa ta? Nyapa to? kaya-kaya ra ketok aku
Kok ora ketok piye? Lha iki wis disalami, kono disalami. Sampai Mas Heru lho disalami. Lah aku kok gak ketok. Mbak Prigel apa kabar? Alhamdulillah baik, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Sementing wayangan teng mriki niku regeng sanget. Iya, rame penontonnya ya akeh lho. Masya Allah, luar biasa. Sampeyan yo seneng to, Mas? Alhamdulillah seneng. Sampun parek. Alhamdulillah sampun, sampeyan meng mamon. Ru melok pisan Ru. Ru. Dirayah wong telu. Kowe nyapa to? Kowe iki nyapa? Kowe pengen ngomong karo dalange. Kowe pengen ngomong. Oh, marah-marah. Kok marah-marah aja kaya ngono, wis rupamu kaya gua. Gua. ya. Kaya gua. Berarti merengongo ngene kowe. Oh, tak tiketno. Nyapa kok mbok tiketno. Lah kowe lho nyuwun sewu Mas Akbar. Kowe ape nyedaki Mas Napa Mbak Prigel apa kowe wong sugih, wong mampu kowe? Syukur. Lah penyedaki kudu sugih. Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho, pengen ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake iki rega larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ayo gecekno botoe dadi. Wis padha karo FIFA nomor 5. Oh, lama. Kok ngonyek. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Salam. Salam. Alhamdulillah. Wis sampeyan nggo ingon-ingon barang to, Mas? Lho. Ingon-ingon piye to? Iki Niku dagelan kondang sing sampun misuwur. Misuwur. Pepunden leluhur. Pepunden. Apa e? Leluhur. Leluhur iki jenenge bongko. Niki kondang dagelan Cak Komet sing nganggo kelamin. Wis rasa. Lah sampe kenal kenal dhewe. gak usah marah-marah ngono to, sayang. Kok aku cium sik lena. Ulah lah kok Cium sik lah. Alah nek wong akeh mesti cium sik. Terus Kok nek pas dhewe ya didoni ya. Tuh barokah kuwi barokah. Salam-salam dulu, salam-salam dulu Mbak Prigel. nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Akbar. Khususnya kagem keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk ya, yang luar biasa. Ya. Iki acara puncak pada malam hari ini Ya, ya Mas ya. Nggih, Betul. alhamdulillah. Terima kasih banyak, semoga seluruh keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk diberikan keselamatan ya. Amin. Sukses, Amin. kesehatan. Nggih. Khususnya kagem Bapak Lukman juga matur sembah Kepala nuwun. sekolah. Nggih, Bapak Kepala Sekolah dan seluruh Bapak Ibu guru yang rawuh pada malam hari ini ya Mas ya. Masya Allah sing nonton iki ora mung dari sekolahan ya Mas ya. Oh Itu ya, umum penonton umum. Ini untuk umum, Mbak. Ini untuk umum, luar biasa penontonnya. Tepuk tangan kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Masya Allah luar biasa. Muga-muga tahun ngarep awake dhewe ditimbali rene Mas. Amin. Mas, Amin. ya. Amin. Ngene iki nak nuansane pendidikan tuh Mbak Prigel pas dadok nggih. Nggih. Terus Ngene iki contone kita menggambarkan suasana kelas. iya. Ya, Terus suasana kelas itu suasana di sekolah. Heeh. Aku guru Pak Dodok guru. Ah. Iki kudu ana kanggo pembelajaran edukasi. heeh. Nggih, fragmen. Upamane fragmen. Ketoprakan milenial cara siswa dan guru. Wong ngono. Upamane ning kene aku guru. Heeh. Muridnya Mbak Prigel. Aku murid. Murid, terus murid 2 Mas Dodok, murid 3 blekok moncrot. Oke, siap. Aku dijak apa ora? Tidak kowe bekok moncrot ki Mang lho. Oh, alah bekok moncrot iki aku to. Wong kok gak sadar to. Ora Akhirnya sadar ora diri. dijak. Ayo Mas. Piye, Mas? Musik. Kita mulai ya. Oke. Truk, truk, truk. Sekolahan nganggo serempek. Pak guru datang. Teng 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 teng. Blekok Wih, moncrot nyapa? apa Kowe nyapa rono kene lho. Pak guru datang, Pak guru Ah datang. biasanya budal ngarep sik. Assalamualaikum para murid. Waalaikumsalam Pak Guru. Aduh, ini anu ya, nak Dodok sama Nduk Prigel ya? Iya. Sini salaman sama Pak Guru. Selamat pagi Pak Guru. Pinter. Pagi Pak Guru. Pinter. Aku gak telat toh, Pak. Enggak telat. Lah kok telat? Mau ngarep dhewe gak oleh. Kula wau injing pun ngriki, Pak. Lah nyapa? Lah kok Kolan. kan kene kok disiki. Lah nggih tasik tutup. Duh.
Yo ora apa-apa dinteni sik nganti Pak Gurune. Ya Pak itu hanya alibi aja. Push up 3 kali. Push up 3 kali betul Pak. Kedisiplinan harus diajarkan. Harus. Betul. Number one. 3 kali nggak boleh. Peng telu. Peng telu. Nggak boleh napas. Wah, tuh. Murid itu satu. Kowe push up apa genjot sepeda hotel kayak gitu jane? Biasanya aku ngono. Push up. Dok prigel sama Iya, anak Pak dodok. Guru. Di sini. Pak. Di sini. Pelajaran hari ini adalah pelajaran matematika. Matematika. Siapa sudah pernah bawa pelajarannya? 1 tambah 1 berapa? 2 Pak Guru. Pinter, luar biasa ranking 1. Hore. Prigel, ya. Terima kasih. 1 tambah 2 tambah 2. 4 Pak Guru. Aduh pintere Pak Dodok, aduh nak Dodok yo ranking 2. 2 tambah 2 lo ranking 2. Iki sekolah khusus tak goblok-goblok lah. Lah mbok bedheki atusan aku. Iki sing telat mau iki. Nggih Pak. 2 tambah 2 Anu 4. rong barok 2 tambah 2 kali 100 ditambah 1000 dikali 99 piro? Gak iso. Gak iso. Goblok. Kamu bisa ya? Bisa. Kamu bisa? Pinter. Makasih. 100 untuk Makasih, saya. Pak Guru. 100 push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Push up 3 kali. Iki metu kok sekolahan kene merengkel. Wis tok. Murid ki kudu apa? Tunduk karo guru. Tunduk karo guru. 1 kali kurang 1. Kesini lagi murid-muridku sayang ya ampun Iya, ya Pak Guru ampun. Akbar. Selain matematika kita harus belajar lagi tentang bahasa Jawa. Oke. Bahasa Jawa. Nggih, Pak Guru. Bahasa Jawa kromonya 1. Setunggal. Pinter Ranking setunggal. 1. Lah caki kalih meni. Bar setunggal. Kali. Pinter ranking 2. 3. Bar 3. 3. Bar 3 rendeng. Sekawan. Bar 3 rendeng goblok push up. Push up. Bar 3 rendeng kok sekawan. Ayo. Leres Pak Guru. 1 2 3. Mangsaku angka. Kok teko rendeng. Pelajaran selanjutnya adalah IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Oke. Ayo, WC. Presiden Indonesia sekarang Bapak Prabowo. pinter ranking 1. Ranking 1. Wakil Presiden. Wakil Presiden dalam Mas Ah, Gibran. pinter. Ranking Gubernur 2. Jawa Timur. Ketorong. Kofifah. Pinter Ram. Jodoh. Ayo. IPU ilmu pengetahuan umum. Ilmu pengetahuan umum. Mas Gibran. Sopo sing kok Mas Gibran nih? 3 rendeng. Apa kok 3 rendeng? Nang teko kono. Ora. Saiki pertanyaane. Monggo. Pertanyaannya adalah sopo Mudin Arab Saudi. Push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Wis kuwesel ya. Saya tak mencoba. Kamu tidak disiplin. Syukran. Syukran. Blok. Syukran ki artinya bahasa Arabnya terima kasih. Tapi kuwi mudin kono. Ora iso, salah. Salah. Pak Dodok bisa ya? Bisa. Mbak Prigel bisa ya? Bisa. Murid pinter kesayangan Pak Guru push up 3 kali ya. Matur nuwun Mas, mbok balesno aku mbok tinggal. Pak Lukman tulung, Pak. Lha iki ditangkap apa dijar? Kamu Nggih. gak terima? Mboten. Arep dadi apa? Guru Lah piye? ini namanya- Dadi guru apa piye? Guru no. Dadi guru angel lho. Alah bisa. Oke, aku nek ngono ganti murid. Murid. Oke, Oke. ayo kita murid. Siap. Dituruti wae Ganti tak ajar push up. Suapane nek dalang push up. Rono. Kowe aja galak-galak ki dalang kondang kowe. Kowe Selamat malam. follower ya. Selamat pagi murid-muridku. Murid yang pertama Prigel ya. Murid baru pindahan dari Kalimantan. Sini. Kalimantan nyakar kowe kuwi. Meneng ta. Prigel, sini. Dipanggil Pak Guru, dipanggil Pak Guru. Aku ke sana. Iya, ke sana. Sini. Hadap sana. Kamu lihat teman-teman kamu di sana. Itu teman-teman kamu tidak berprestasi. Ayo dilapor Komnas HAM. Weh, apa ya? Tindakan tidak senonoh terhadap siswa kowe. Lek kene lho ora piye-piye kok kowe. Apa Murid 2. Dudu. Dodok, Pak. Pertanyaannya, Ya. siapa
Oh, boy. Aku Pak. Tidak tahu. Tahu Pak? Apa? Aku. Betul. Loh, penak Pak. Sini. Guru istimewa ki. Akbar. Apa? 1 tambah 1 2 berapa? Gak ngerti push up. Lah 1 tambah 1 berapa? 2 wis mbok jawab dhewe no. Oh, betul. Betul. Lah terus sing push up sapa? Saya. Iki jenenge ula marani pentung ya iki. Wes. Guru kira kok push up. Wes. Dirit-irit wes. Kira-kira jane BBM. Bawa Mbak Prigel. Iya, Mas. Iya, bawa. Yo. Bawa sih ngono lagi nembang karo dirungokne. Wis Ya. nek guru-gurunan arep nyentak kowe. Mboten. Gurune wis dimutasi kabeh. Iki orek-orekan untuk Sekarisa ya. Leres nggih? Sekarisa. Betul. SMK PGRI 1 Nganjuk. Sendro, Mbah. Slendro Mbah, jan luar biasa. Coba bawa sih. Duh kok mengguk? Dadi murid. Muridnya mengguk. Murid pat kae. Sugeng dalu Sugeng dalu. Terus Dalu wong ayu. Sedayamu retlan guru Sugeng dalu sedaya murid lan guru. Selamat malam para guru, para murid dan guru. dan juga penonton semuanya Mas Akbar. Selamat malam Bu Okta. Sapa wi? Sapa wi? Sapa Bu Okta? Enggak tak doi. Lho. Bu Okta sapa? Kok wis ngerti Bu Okta ki Lo kok? ngerti guru paling cantik di sini. Sing kang pundi piyane kang pundi? Karo aku. Ini enggak palit. Uteska Risa acarane HUT Sekarisa ya Mas, Ya. Disnatalis Sekarisa. Betul. Kanthi nanggap wayang kulit. Terus? Terus. Omong apa? Wis ben. Terus. Sekarisa ke 45 tambah cahaya. Tepuk tangan untuk Mbak Prigel para sederek. Allahumma Amin. Pocong gini iki wae, Mbak. Iya Mas. Pocong. Pocong. Terus niki dibacotnya apa ya sing kira-kira Bacotke. selendro. Apa Mas? Sing Iki selendro, kira-kira sing selendro. ana pamundutan ora? Mboten mardika mawon, nggo mukadimah pembukaan monggo apa? Bapak Lukman, panjenengan ngersake lelagon menapa Bapak Lukman? Bapak Lukman. Iki lho, Bapak Lukman ini masih di sini. Oh, masih, Masih no. menunggu kita di Nah, iya, sini. no. Nyuwun sewu, aku tak salaman dhisik karo Pak Lukman. Dan Nyuwun sewu nggih. Ya Allah, Masya Allah, sugeng dalu Bapak Lukman. Iya, iya, Matur Lek. sembah Iya, nuwun. lebih mengedepankan adab Ibu yang ngeten Lukman. iki. Nggih. Ora yo Sopan, golek-golek kuwi. Mas, Golek-golek tak tahu. kok golek-golek piye wong setore yo nyang kowe ngono lho. Lho lah ya. Duh, Akan aduh, isin aku Mas. napa? Piro? Kok isin napa? Isin aku. Alah kok isin tak anu piye kok. Ya Allah, isin aku. Alah gayane kok iso ngomong ngono kancane loro. Oh nggih, matur sembah nuwun Bapak Lukman, mugi-mugi rezekinipun lancar. Ya, Sehat Mbak. panjang yuswanipun nggih. Menika Bapak sinten? Bapak Marto. Oh nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Ketua Yayasan Jawa Timur Mas Akbar. Oke, nggih. Mbak Ya. Prigel, Nggih. biasanya sing
Wadah niku bagian bendahara biasane. Iki bendaharane aku ra ro. Ning jeding. Nggih. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Menika Bapak sinten? Bapak Zainul Bendahara nggih. Oh boleh. Ah isin aku. Pokoke kudu bendara. Isin aku. Izin. Iya. Ya Allah isin aku Mas. Isin nyapa? Izin ada tangane. Ya Allah. Isin nyapa? Seneng aku. Pak Komet nyapa? Iya, sorry Mas. Isin Tak nyapa? tutuk. Izin Anu kok ki lho. tangane ngacong. Nggih. Foto nggih. Oke. Siap. Oh iya. Bayo nyapa Mary kok Mary to. Foto. Oh Mary Nggih. jegene wong liya. Menika tembangipun apa Bapak? Heeh. Zainul. Wis bebas, ayo. Oke, Amo terima sesuai kasih. permintaan. Lintang Asmara. Oke, Asmara. dukun Asmara. Matur sembah nuwun nggih, lancar rezekinipun. Yo, Pak Dodok, saya Pak amit, Dodok. amit. Lintang Yo, Asmara. luwang kae bintang gede. Pak Dodok. Oke. Amit, Lintang iya. Asmara ya. Niki lagi hidite suarane. Oh iya. Wah. Wis saya katisen. Oh, lah ya batinku katis kok ya doyan. Muridnya masuk angin. Mesti ngono kuwi mbok jaga kesehatan. Golekno satpam loro lho paling gak. Satpam lur terus Iki minggat. anu ya, apa ki jenenge duet karo pacarku? Siapa? Mas Victor toh? Oke. Aku kangen padamu loh Mas ini, ayo kami. Victor yang mana toh? Ini. Wah, Kowe ora ngerti Mas Tipat ta piyayine gedhe dhuwur kuning resik kok kados yang Ayo. mangkane Brigol kok ngajak Lintang duet. Ya yo resik kadoan nek karo awakmu. Ateh ya tek. Parah. Heeh. Rambutnya benak kesek. Teman duet. Ayo. Maju. Kowe tau ndelok film? Matt, kowe tau ndelok film Return of Condor Hyur? Lah pek nek wong duit tak mecah cilik apa delok. Kowe sampe duet karo aku. Oh gitu. Biyet. Wah, iya gantungan kunci gitu ta. Gantungan kunci Ayo, kudu. Mas. Kacere kuwe dituru. Ayo Plas-plasi wong upomo. Upomo apa? Monggo. Manggah ya. Heeh. Lintang Asmara. Iki lek Aja ngece iki suarane apik, suarane arum. Heeh. Dibuktikan. Yuk, Lintang Asmara, Mas Victor bersama Mbak Prigel. Yo. Ya. Siang pantoro elek manis ning ati bisa anduweni marang nang ya sulami Rasa kangen angliputi bulan dadi saksi ubayane datan balen matur sembah nuwun Mas Luar biasa. Piye? Anjeje Mau mbok matur nuwun. remehne mau. Nggih, ngapunten. Suarane apik to. Ternyata wah luar biasa suaranya saya acungi jempol. Heeh. Pokoknya di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Benar. Betul. Benar. Sebenarnya saya kurang ganteng tapi kelebihan saya Heeh. utang di mana-mana lebih. Jadi utang kok bangga. makasih Adik ya. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar Mbak tadi. Prigel duduk dulu nanti lagi. Oke, Ya. ya terima kasih matur nuwun. Di apa ki diselingi sinden lain. Sinden Tak lain. golekne jodoh. Mas Komet pasangan dhewe, Mas Dodok pasangan dhewe. Ah, ngoten lho. Mbak Wanda karo Mbak Sri pesek jumeneng bebarengan. Yuk, sepotono aja kaya ngapa. Celorot. Ayo, ayo.
Sugeng dalu diajeng. Nggih. Nyun sewu Mas Akbar ku tak kenalan riyen nggih. Kenalan. Nyun sewu pareng asma Mbak sinten? Sri. Sri sinten lengkape? Sri minggat. Mawon. Alah sampean golekno pasangan kok padha karo aku. Apa kuwi? Padha peseke. Heeh. Sing satu kuwi, pasanganmu sing satu kuwi. Sampean dereng kenal kula to? Dereng. Perkenalkan nami asli kula nggih menika Michael, Mbak. Deyo ganteng kados panjenengan Nggih. wong inggih bagus. Sampean ra ngerti lengkape sapa to? Michael sapa? Michael sinten? Michael loloten karet. Amin. Ora tapi tak jumo wis kenek. Oh iya Tak iya iya. Satunya Pak Dodo. Alhamdulillah. Selamat malam cantik. Nggih, selamat malam, Pak. Waduh kaya pake iki Wis jatuh. Kok Pak to Mbah? Lah pripun? Mbah. Mas. Oh, Mas. Nek kaya ngene iki celuken Bathara Guru. Sebetara guru. Kenalan. Namanya siapa cantik? Derek Pitepangan nami kula Wanda. Wanda. Aslinya dari mana rumahnya? Dari Ngawi. Ngawi? Nggih. Boleh coba lihat tangannya kemana Pak? Balik. Kok bau amis Napa? sih? Kok amis? I miss you. Amis Apa itu. iso kayak ngerayu kayak ngono apa iso? Iya. Ya pasanganmu kayak pasangannya dhewe-dhewe. Karo Sri Pesek. Kowe kadung tak anu DP ini kuno. DP. Pasangan DP. Bukan Karo tak Pak Wanda karo panjuri. Pak Dodo, karo Mas Dodo. Iki dhuwure dipadakno, Mas. Adewe ndek Iya, iya. dijujukno. Iya toh? Iki dhuwur-dhuwur. Dek gitu. Manda, Dalem. sampean Ya, geser mari. sini jangan dekat situ. Itu kan keluarga Tayumen. Jangan ya nanti kamu Tayumen ketularan. niku napa? Itu kena hujan lama-lama terus berhenti terus kena kudis, kurap, gatal-gatal pokoknya Buduken. budukan. Arep ngomong gudik kok. Angel. Malah ngaku. Ayo ndak iso ngerayu pura. Sayang. Iya, sayang. Sayang. Sayang sayap. Lah kita kira sayang. Berbu-berbu bintang di langit. Beribu-ribu. Ya ya. Ribu. Beribu-ribu bintang di langit. Heeh. Cuman satu yang bercahaya. Yang Iya. mana? Mbok mendungi. Kok malah takon. Kuwi arep dirayu. Pantun. Beribu-ribu wanita cantik. Iya. Cuma Dek Sri yang aku cinta. Aduh, ya Kok Allah romantis. awake dhewe anak-anak mriki kaya kucing nganggur. Kok iso? Pipine maju, irunge mendelep. Justru malah larang, Mas, nek didol larang. Ojo gelem kalah Mbak Wanda ro Mas Dodo. Dek Manda, Dalem. Wanda. Wanda, Manda. Dek Wanda, Aku Oke, Wandu. Mas Dodo. mohon maaf sayang, memang cinta itu agak kopok, jadi melihat itu tuh sebenarnya nggak jelas semua. Iya. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Ah, Cakep. Dek Wanda, cuma kamu yang paling manis. I miss you. I miss you too. Ya Apa ampun. iso kayak apa Dek iso? Sri. Apa Pak Dodo? Pak Komet. Iso ngendeh bojone kancane lho. Penak lho. Iki Mau iso. kenalane karo iki. Iki ape lho? Kuwi ndek bojo kowe ora iso gonta-ganti wong akeh lho iki. Kok iso? Tak ganti aku Berarti lali, kono lali, kene lali. Kok aku melok. Ayo dirayu. Apa sayang? Satu lagu buat kamu. Yo, iya dinyanyekno. Pengapesanku iki, Pak. Pengapesan. Sri, Loh. kapan kowe bali? Gak ngerayu Mas kuwi. Lah ya aku takok tok. Iki jenenge bojomu apa mbok inggatno? Iki rung dadi bantahan nek karo aku. apa. Satu lagu buat kamu. Lagi lho. Ada Mas aku nyanyekno Mas. Bes. C, Mas. Oh, ijek C dah. C. Mosok ijek ape nek anu kita anu. Nek anu ikuti nada saya ya. Ikuti kok gurine wae. Satu lagu untuk kamu. C. Mangger medion ngawe tak kowopruk ndeas. Sayang. Dalem Kowe sayang. Sik. Hop. Kuncine anu sekti ta iki? Iya. Sekti Mas, sekti. Lanang gak pira Mas biasane. Lah kira. Kayak sengkuni. Sapi. Lho, Sayang. Lah kowe kaya sapi. Sapi to. Ah modele kan kowe. Kok sapi to? Mas, wong ki aja ngino fisik. Aja, Pak. Cinta itu tak terbatas apapun. Lah nek Mbak Wanda tresno karo aku, mbok aku lemu, ireng, elek, iki terus seneng karo aku. Syukur. Terus kabeh piye? Ora Tapi gedak apa? Ora piye-piye cuma aku golek alamatmu nek ndi ngono ta. Tapi bapak nih. Aku omah malam pertama omahmu tak bong. Dendam. Jangan Masa ngomong bodes. Om aku tak cor mubeng, ora tak lawang. Ora tak lawang. Malah penak aku busak-busuk. Lho, maksud tak tembok. Ayo. Sayang. Nadamu ki lho. Sawangan rembulan kae. Lero.
Kowe kisruh kowe. Nada Emang wis ape pas. Alah padune kupinge budek e. Kuwi njaluk Dicreng nada sik, Mas. dicreng sik. Sapira Mas? Ngono. Sapira Mas? Nah, ngono. Sapi. Sayang kok sapi. Yo. Rasane kudu nyerongkol kowe. Gak pas. Iya, iya. Sayang Sing kene. sawangen rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe. Sayang Iya. yakin no wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe awake padha gendenge Sekti. sekti lho Lah kok ngrepone aku iki nyapa? ombak gede Ben. Kok nantang alam. Sekti ya, Mbak Wanda. Mbak Wanda. Mbak bisa ya, sekti. Iya, sekti. Oh bisa profesional. Bisa tekoki penyanyi nih sik. Oh, tak bisi. Apa lestari? Iya, Lah lah. kele. Iya. Lestari. Nanti sektinya biar di Mbak Prigel. Oke. Oh iya. Lestari. Lestari. Ben Lestario SMK PGRI 1. Nganjuk. Nganjuk. Amin. Tansah Ngrebogo dados SMK pionir untuk SMK lain. Betul. Patuladan. Lestari coba kayak ngapa? Celarat. Ya. Ombak gede. Oh, Mbak gede memang. Coba Lestari. Mas Komet, Nggih. satu kali lagi, Nggih. yaitu tadi sekti. Sekti. Kembali ke laptop, kembali ke Mbak Prigel. Mbak Pangayu Prigel malih. Anggar Nggih. Wening. Monggo Mbak Nini pelet. Sekti spesial untuk keluarga besar SMK Satu. PGRI. PGRI. 1. Nggih. Bapak Ibu ingkang rawuh sedaya kemawon, ingkang gadah putra-putri, kang pun siap mlebet SMK, monggo dilebetke ngriki mawon pun jelas fasilitase, pun jelas tenaga gurunya Betul. luar biasa dan tetap yang satu ini menguri-nguri Budaya. Betul wong Jawa aja sampai lali ninggal Jawane. Jawane. Tenan kuwi. Soalnya awake dhewe iki minangka wis tau dijajah. Iya ngono. Apa Iki sejarah tak jelas dawa iki. Aja. Lho kados panjenengan. Aja langsung sekti ya. Ya wis. Dawa kok. Sekti ya Mbak ya? Nggih, Mas. Yo. Ya. Coba SMK PGRI 1 bergoyang. Sing jenggleng sapa sih? Nah, Kok jegleng barang sekti yang jegleng. Sekti. Ora renek ya wis wong takon. Kowe ngerti artine sekti? apa? Sekti. Diusek-usek dadi. Ya, coba kayak ngapa? Berpacu dalam melodi Sekti bersama Mbak Prigel Pangayu Anggarwening. Coba kayak ngapa Mas Tris? Racikno sing hibyat. Ayo lah. Anggenipun paring panglipur Mas Komet Mas Dodot ndonga napa kagem SMK PGRI 1 Nganjuk sumangga. Nggih. Kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Mudah-mudahan semakin jaya maju muridnya okeh. Amin. Allahumma amin. Mas Dodok, Mangga. Sing baku mugi-mugi SMK PGRI 1 Nganjuk terus berprestasi. Amin. Mencetak generasi-generasi muda untuk menjadi generasi yang sukses menyongsong Indonesia. kagem gurune Kagem Bapak Ibu guru mugi tansah sabar, Amin. tansah semangat, Amin. anggenipun mulang putra-putranipun. Amin. Lah jenenge bocah ki genek sing nakal masa sini. Ya ngoten niku. Nah, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Amin. Nah, Amin. salam masih. Nggih. Nuwun Mas Akbar. Oke, sampai jumpa lagi. Iki uga disengkuyung para channel YouTube selain channel YouTube awake dhewe, Nduk. Oh ngono. Selain Asta Brata Media, iki uga ana siji Nganjuk Musik, 2 Kelvin Channel, angka 3 PY Toki, angka 4 My Name is Awan, 5 Broges, 6 Combe Channel, 7 Welat Bumi, 8 Berita AG, 9 Om Tris, 10 Gendang Channel, 11 R23 Project, 12 John Joyo, 13 Bolo Pandowo. Wah iya, matur nuwun ingkang sampun nderek ngliput. Ayo, Nduk, piye? Ayo nutokne lakon dhisik. Iya, sawise sesaji ingkang sinuwun merengko perkara lagon-lagon. Iya, ditutukne ning season 2 part 9 goro-goro. Iya, tak derekke mak. Pupu sing pupa gumelun mangambar selaning krana sumerbak
rom gandanyo Gandanyo sasmita jati sasmita wangsiting dewa Kondo mangambar selanyo krono Gandanyo Krian wangi Kukusing tuba ngatei Ing antariksa Pinongko sasmita nekang Para jawata Muda nekang Harum Nyoto kang sedia prakondo ana bondo mangambar selanyo